Yo. Madu Retno. Ayo yo. Kucingku telu kabeh lemu-lemu sing siji abang sing loro kau meyong-meyong tak pakani londong atiku seneng kucingku akeh maturno iya Katur Masukismo Kentut Mas Andi Wilujeng Siang. ayo yo Pak Sunar masuk Esuk awan nang omah wis ora krasa keluyuran keluyuran nang goleki sing tak sayang mobeng-mobeng obat mitranggonku goleki ora kosong hei jos eman yen nganti liya kang nyawa kleyang-kleyang tak sawang mencok ning opah kekencangan tak rindik saka kaduwan sarwi ngoceh dheweke ngaleh bencoan monggo Pak masuk Hello, kae wong ayu, kok aja ngene. Podangku ning gawe wah ahoy kope. Seret ireng tak sawang tambah manis. Ipo bunga yen bisa nyanding slirane. ora bakal atiku kegiwang liya yen si podang andut ati kepranan ora mando atiku sang saya ndotron hasranani sonti kapulute bendo matur naya Haka video syuting Putra Mandiri Audio iya hei asik oh ah ayo yo masuk yo iya Esuk awan nang omah wis ora krasa keluyuran keluyuran nang goleki hei asai mubeng mitranggonku goleki ora kosong ora kosong esuk awan eman yen ganti liya kang nyawa kleyang-kleyang tak sawang bencok ning opah kekancangan kekencangan tak rindik saka katon saring sari ngoceh
ya bocah sewasis kabeh bebaya ben kalis suwer dadi selawe cepok papat kari selikur tak pikir-pikir ngene rasane piye trimo nyawang dadi sedulur wayang galing wayange kuno piye sing digawe kayune jati pinut siling ndang sambang ana aja gawe gelane ngati kaya ngene rasane nonggot kurang legi tambah iku hula kaya ngene rasane wong tresna rina wong ikaton ing mata tokokno oleh yen gak roti aku ya mau takokno nganti jelek nek rasing kuwi aku ya emoh mas Rama-rama bayeme kuning-kuning ayeme yen pinuju nyanding Mas Giono Tirta Jaya Gempol Sambirjo ya Dimas Gono goyang dong asik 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 Mbak Wiji Mas Sus Mas Kirun wilujeng midhangetaken
Mami asik besti goyang dong masuk yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tak golek oe oe iya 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 cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang Telaske jenengan napa kula? Pun jenengan mawon. Saestu. Domah perang regional joget ya ya. Mancing pinggir kali kene. Beneran cadak ayu ngumbai. Oe oe iya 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 iya. Atak sawet terima kasih Pak Bupati Borong-borong. Nemen apa wis ana sing duwe. Sapa kowe? Bupatine Karanganyar ta ayu. Iki kembang duren anak tukul kok ayu. Tok celak-celak mesem karo guyu padune mau ngarep ngedang Rewangi yo tak takon nirin apa terima kasih Bupatine Borong-borong wis ana sing duwe alang uwes Mas rewangi ayo tak kandhani sejatine aku tresno kowe nang kene wae lamba aja gedang saking tresnane yen nyata tresno mas jalukmu apa
muntuk-muntuk. Asik. Ini bablasnya si Dorondo ya toh ya. Ye Sugeng Rawuh Pak Trijoko. Masuk Mancing pinggir kali kene kebenaran dadak cahayu ngumbai. ayo Bupati ning Boro-Boro habiskan Jeluk eman-eman apa wis ana sing duwe sapa kowe ingat injen karepe lagi apa wani-wani kok celak-celok mesem karo guyu padune mau ngarep nggodha yo tak takoni apa kowe wis ana sing duwe Bupati Boro-Boro meneh asik terima kasih berkah barokah nggih Pak Bupati Sipon satine aku tresno kowe kene wae cah ayu rini heeh karo bupatine lambek aja gedhe saking tresnane yen nyata tresna njalukmu apa rin ayo padha dilanjutne si Dorondo Pak iki jalukane Bupati Boro-Boro si Dorondo barengan matur wong tuwa iki kembange duren anyar mekrok heeh aturi golek bojo sing gandeng kaya bupati iki kaya genah pungkasane sliramu digawe lara ora urung saikine dadi rondo asik nanging piye kabeh mau wis kebacet si berat buber ora bakal dadi sedang mula keton kowe iki tanpa umpama ngerti ngono lamaramu rata tampa kuwi ora perlu kok getuni janjiku mbiyen aku sagung ngenteni kowe lan aku moga dadi jodhone ora kena prawane ne wis tak minggat wae ora
bebojoan sak lawase mati retna dudu masalah iki bupatine Karanganyar lak gak kasmaran sliramu wis tak aturi golek bojo sing bagus kaya MC loro kuwi ngono pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo tapi mau kebecat ibarat bubur rata kala dadi saka mula ketonku iki tanpa umpama ngerti ngono lamaramu sing tak tampa aku sagung ngenteni kowe lan aku memang bukan jodohnya buat digawe jodoh ora wae kena rondone tak enten encipi perawane ora nyono sliramu sabar ngenteni ning suwon sing guwedhe pangapurane andem tresna bebojoan sak lawase andem tresna bebojoan sak lawase nggih matur suwun dumateng Mas Pur wekdal kok sumagan dan kangen Putra Mandiri Audio sesarengan wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane antu gon gunung nganti putih kabeh rambutku ngalor ngidul dadi bingung mandang kangen ra iso dibendung ayo yo yo wong ayu sayang
lawase ana kene mateni tekane dudu antu got gunungku nganti putih kabeh rambutku rasa ati dadi tangan saya suwi malah saya wong ayu tinggal bali kanggo nambah nikangane ngati najan sakedepe netra ati gelo moga antuk tombo lah jan maduretno yo gayeng tenan ya Pak Pur. Monggo. Ya. Pak Bayan nggih. Dadi jawil-jawilane ya penak ning dhuwur rekoso.
Ojo lali pawolingku uga manangkas janji-janjimu aku kang satya satuhu anteni nganti saelingmu maturna iya Hava video syuting Putra Mandiri Audio Masuk Nangis Yuk. sayuring atiku
Ojo lali pawelengku uga mana kaya mas janji-janjimu aku kan setia satu nganteni nganti saelingmu Spesial Mas Bambang derek memuji Mas Bambang. Yo, dulur lanang. Maduretno Indonesia, garapane DJ. Tunung
ciri khas Maduretno digarap DJ. Walalah, Madurna tak elok men iki. Lah iya. Yeah. Ayo Mas Mat. Pak Jogoboyo. Putra Mandiri Audio Sound System Ganjemar Mas Jogoboyo sekitar Hava Multimedia Sasarangan Maduretno. Mas Sony. Apa ku ora bangun Mas Pur Sunar. Mas Manoya Maduretno Padeno geng-gengkele sumber rezeki. Hava video syuting yang ada di streaming. Selamat sore. Iya, asai. Iya. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa? Kurang apa aku iki nggonku tresno. Ning nyatane liramu nglarani ati. Ati tatu. Ati tatu ora bisa Jos mripate iki ora bisa kageteni yen toro sliramu jejer dheweke andung tresno kumban nafsu ning astana lali aku yen nyanding wanita liya. Iya wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku
tapi sonjogo wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe gelaning rasa tresno sliramu tapi sonjogo sing kasun mugia paringo eling syukur rawuh kita apa blimbing keluarga tansah sumanding ayam tentrem pangaca ringangi pulau pelimbo ojo nglarani ati matur ta asai PM Pro Audio Sound System how far video setting yang ada di live streaming selamat bergoyang masuk kurang apa aku iki dadi wong liya kurang opo kurang apa aku iki nggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani mripati ora bisa kadepne yen tawaro sliramu jejer dhewe andom tresno ngumbar nafsu ning aspara lali aku yen nyanding wanita liya iya kowe milio sayang aku apa dheweke wis ilia wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe gelaning rasa tresno sliramu rapi sonjogo wis ilia sayang aku apa dhewe wis ilia Aku dadi Gito, bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu ra bisa njogo iya yen tak suwun tinggal paringono eling marang keluarga tansah sumanding ayem tentrem angajak dina lan wengi bola bali bola bali agawe laraning ati matur nuwun Uploadi. Ya. Katur dulur lanang Sritil. Ya, gabung. Sarek Maduretno. Asik. Yen kelingan lelagonku jaman
Wayu lahir lan batine Sering dolan ning omahku perlune mangasina bebarengan suwe-suwe aku tresno marga mas kemotan ireng manis ya ngono kok nesu saking mik mas kabel lahir batin mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang marga kemutan ireng manis kabel mas dan terno mas Putra Mandiri Jack Salalala. Masuk yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan waku duwe kanca putri Grapian Wayu lahir lan batine kakung kita sering dolan ning omahku perlune